Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah pengawasan arsadani wa arsadakumullah, alhamdulillah ing ditiwanci sonten menika Allah Subhanahu wa taala taksih kepareng maringaken limpahan nikmatipun dumateng kula lan panjenengan sami katitik wonten ing wanci sonten menika kita sami tasih saged nglodhangaken wekdal kita ngawiti malih pengawasan rutin kita wonten ing Jumat sonten ingkang sampun pinten-pinten wulan menika libur ya prai dawa awet wontenipun pandemi Covid-19. Mugi-mugi kanthi kita awiti ing sonten menika mangke saged istiqomah ngantos ing jangka waktu kedepannya. Jamaah pengawasan arsadani wa arsadakumullah, mboten katalungken sholawat wa salam kitansah kalimpahaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng keluarganipun lan para sahabat-sahabatipun lan ugi dumateng umatipun ingkang tansah sami'na wa ata'na anggenipun nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulipun ngantos ing akhir hayatipun. Jamaah pengawasan arsadani wa arsadakumullah, wonten salah satunggalipun pangandikanipun seorang ulama naminipun Imam Syafi'i rahimallah. Bilih piyambake Imam Syafi'i rahimallah piyambake ngendikake man aradad dunya fa alaihi bi ilmi. Sing sapa wonge kepengin donya mula kudu kanthi ilmu. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Lan sing sapa wonge kepengin antuk akhirat mula ya uga kudu kanthi ilmu. Wa man aradat huma fa alaihi bi ilmi. Barang siapa utawa sing sapa wonge kepengin antuk loro-lorone, kepengin antuk dunya lan kepengin antuk akhirat mula ya kudu disaranani kanthi ilmu. Nah, terus nek kepengin sukses neng dunya kuwi butuh ilmu, kepengin sukses neng akhirat butuh ilmu, kepengin sukses dunya akhirat butuhake ilmu. Mila ngudi ilmu, ngaji pados ilmu menika hukumnya wajib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendika thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Nuntut ilmu kuwi wajib kanggone setiap muslim. Hadis riwayat Ahmad lan Ibnu Majah kanthi sanad ingkang hasan. Nggih, terus nuntut ilmu kuwi wajib. Nggih. Awit piyantun menika mboten badhe saged nindakake salah sawijining pigawean utawa nindakake ibadah tanpa dipun dasari kanthi ilmu. Urusan donya kemawon misalipun. Nek panjenengan sami menika kepengin sukses. Nek kita sami menika kepengin sukses ana ing donya. Nek kepengin sukses saged dados pedagang, sukses dagangi.
Mila kita sami utawa panjenengan sami kedah sinau ilmu dagang. Nek kita sami kepengin sukses anggone tani yo kita sami kedah sinau ilmu piye carane bertani. Semantan ugi nek kita sami menika kepengin sukses, pengen saged dadi bengkel tukang las kaya Mas Yusroni ya kudu sinau piye carane ngelas sing becik. Ya. Ini urusan dunia. Ya. Mung macul kemawon ya kudu sak sinau kok, nggih to. Coba jenengan kulino ten mriki, kulino ten Bangsalan misale ten Sudimoro. Macul misale durane kan cendak-cendak paling mung semeter lah jenengan nek do pindah macul ning taung mau kan durane dawa. Terus nek carane macul dipadhaki karo wong Sudimoro macul ya kesodok wetenge terus durane dawa. Iya. Contoh malih misalipun mbok pilih kita sami nek ten mriki sekitaran Sudimoro Bangsalan niku nek bangsane nggawa pakan biasanya do disunggi, beto suket cak bakor disunggi, damen disunggi ya. Jenengan nek pados damen beto suket ten daerah Taung Mangu ten Karangpandan ra enek wong nyunggi. Nyunggi ya ke lumah-lumah wong dalane munggah mudhun. Ya. Entene mikul, ra kuline mikul nggih ke lumah-lumah. Ya. Ini kan butuh ilmu. Urusan dunia niku nggih butuhake ilmu. Napa malih urusan akhirat niku napa malih. Nggih. Luwih wajib. Awit tujuane awak dhewe menika gesang wonten ing alam donya niku kan ibadah dumateng Allah. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ya, dipun ciptakaken kita sami wonten alam donya niku tujuane kan ibadah. Lah ibadah niku mbutuhake ilmu kepiye carane supados ngibadahe menika mentes. Awit ing rikalane kita sami menika nindakake pangibadahan ning mboten ada dasar ilmu, mboten wonten tuntunane, mila saged nyebabake amal ibadah kita sami menika mboten dipun tampi. Ya, wan hadis saking Bunda Aisyah radhiyallahu anha dipun sebatake bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendika Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Sing sapa wonge ngenek-ngenekake perkara anyar, mengadakan hal yang baru. Sing ora ana perintahe ana ing urusan agama iki, mula hukumnya tertolak. Jadi piyayi niku nek nindakake samukawis ngibadah niku nek mboten ada dasar ilmu, mboten wonten tuntunane, mila ibadah menika mboten dipun tampi dening Allah, tertolak hukumnya. Mila dadi kewajibane kita sami menika ngaji ngudi ilmu supados mangke kita sami menika leres anggenipun ibadah. Nggih. Lah napa keutamaane ilmu? Kalau malam kumis mungkin pun dipun bahas oleh Ustaz Hasan Abu Ayyub ya, tentang pentingnya ilmu, keutamaan ilmu. Di antaranya badhe dipun angkat derajate dening Allah, yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkat derajate wong iman ing antarane sira lan wong-wong sing diwenehi ilmu pengetahuan, maksudipun pirang-pirang derajat. Nah, nek Ibnu Abbas ngendikake derajate wong kang duwe ilmu kuwi 700 tingkat di atas derajatnya orang yang beriman. Wong duwe ilmu iman kuwi derajate luwih inggil dibandingake wong sing wis iman ning mboten duwe ilmu. Jarak yang antarane satu derajat dengan yang lainnya itu 500 tahun perjalanan. Lajeng ing rikalane kita sekalian menika
duweni ilmu. Banjur kita sekalian menika mentransfer ilmu kita sekalian kepada orang lain. Mila insyaallah kita badhe pikantuk pahala jariahnya. Wonten hadis saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu dipunsebatake bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku meni pangandikan keutamaane piyantun sing duwe ilmu sing bermanfaat niku nanti meskipun dia sudah mati tapi pahalanya akan senantiasa mengalir, akan mengiringinya sampai nanti akhirat. Nah, ing rikalane kita sami menika saged nularake ilmu sing kita sami darbei marang piyantun sanes, insyaallah kita badhe pikantuk pahalane. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika man dala ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Sing sapa wonge nunjukake utawa menehi pengertian, menunjukkan kepada orang lain tentang kebaikan, nunjukake marang piyantun sanes salah sawijining kebaikan. Mula pahala kaya ndene pahalane wong sing nindakake kebecikan kuwi mau. Hadis riwayat Muslim. Nggih. Terus ing rikalane mungkin kita sekalian mulang ngaji, mulang TPA. Baik TPA anak-anak maupun TPA manula. Nggih. Manusia lanjut usia. Ya mungkin awale muridnya mung telu, sing telu niku banjur pun saged maos Quran lancar, banjur sing telu niku duwe murid loro-loro wis 6. Loro niku lancar meneh duwe murid telu-telu dadi wis 18. Nah, kita sami sing dadi gurune sing dhisik dhewe ngajari kebajikan, mulang ngaji, ngajari maca Quran niku ade badhe pikantuk pahala yang berlimpah. Lha ampun dipun anggap sepele mulang ngaji niku. Ya, bila nek kita sami pirsani niku para ustad-ustadzah, guru-guru sekolahan terpadu gajine sithik kok jek iso istiqomah, karena mereka punya harapan nanti di akhirat niku ilmu sing diwulangake marang murid-muride banjur nek murid do pinter agama ya banjur diamalake nek kepara malah iso mulang wong liya meneh niku dia akan mendapatkan pahala senantiasa mengalir meskipun dia sudah mati. Ya, kalau dia tidak punya motivasi karena janji nanti di akhirat akan mendapatkan pahala yang senantiasa mengalir itu ya mbok megah menong sarjana mau digaji 800. Ra cocok karo sing kuliah to Bu ya. Ya. Kuwi nek hitungan matematikane dicucuke karo sing kuliah niku ora cocok. Ini gandeng para ustadz-ustadzah sing ngampu sing ngajar ten sekolahan-sekolahan terpadu niku ya sudah cukup dibekali dengan ilmu, manfaatnya ilmu untuk akhirat ya insya Allah mereka masih tetap istiqomah. Nah kagem ngawali pengawasan kita wonten ing sonten menika kita badhe aturaken pinten-pinten kisahe para ulama kolosiin anggenipun pados ngilmu. Supados mangke saged menehi motivasi kita sekalian anggenipun ngerti ilmu. Soalnya pun dangu prai perang-perang sasi memang setengah tahun. Ya, nyandi wae gitu. Ya lockdown. Dengan sepisan kisahipun Jabir bin Abdullah rahimahullah. Jabir bin Abdullah niku piyambake ngisahake. Bilih sampun dumugi dumateng piyambake salah sawijining sahabat. Ingkang beto salah sawijining hadis. Nggih, banjur ning piyambake menika dereng nate pikantuk hadis menika dados wonten piyantun ingkang sanjang marang Jabir bin Abdullah. Ana si fulan dheweke kuwi nggawa hadis Nabi tentang masalah perbuatan dolim. Nah, ning niki Jabir bin Abdullah dereng nate midhanget banjur piyambake niku
Jabir bin Abdillah piyambake niku tumbas onto. Banjur onto niku dipun tumpaki nitih unta dumugi wonten ing negeri Syam. Madosi piyantun ingkang beto hadis tentang dampak dari perbuatan dolim kala wau pinanggih kalih piyantune namine Abdurrahman bin Unais al-Ansori. Banjur piyambake niku sakwise kepanggih piyambake matur kalih si Abdurrahman bin Unais al-Ansori, ya. Pilih maksudnya niku kepengin sinau ngangsu kawruh, pengen midhangetake salah sawijining hadis Rasulullah bab tentang perbuatan dolim sing dereng nate dipun mangertosi dening Jabir bin Abdillah. Awit khawatir aja-aja di antara mereka berdua nanti ada yang lebih duluan meninggal dunia sehingga ilmunya belum sampai kepada Jabir bin Abdillah. Lajeng wonten malih kisahipun Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku masih saudara sepupu dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, putra paman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, ana salah sawijine wekdal niku piyambake Ibnu Abbas niku madosi piyantun ingkang duweni ilmu. Intinya piyambake niku pengen ngudi ilmu sinau. Piyambake dipun rewangi napa? Layeh-layeh klekaran wonten ing sak ngajengipun daleme piyantun sing ajeng dipun suwuni ilmu kala wau. Dipun rewangi klekaran ten ngarep pintu. Padahal awan-awan banjur gek sing diparani niku nembe sare, ditunggu dinteni. Sampailah ketika yang punya rumah tadi bangun, kemudian bertanya kepada sahabat Ibnu Abbas, enten apa jane kok ngantos jenengan tumindak kaya ngeten iki, enten apa jane? Jenengan napa mboten namung cukup kengkenan piyayi ken nimbali kula tak sowan jenengan. Kok jenengan ada direwangi ten nggen kula klekaran ngentosi kula ngantek wungu niku jane enten napa? Ya. Banjur Ibnu Abbas ngendika, ya. Aku luweh berhak nekani panjenengan. Soalnya kula sing ajeng golek ilmu. Ya. Banjur piyambake Ibnu Abbas niku tanglet marang salah sawijining ilmu dumateng piyambake. Jadi mungkin nek zaman semono niku modele padha nyantrik nih Pak Kiai. Ya. Ya, kadang kala direwangi ngarit. Direwangi ngangsu jarine iku sing do sinau zaman semono kuwi. Nek sinau yen Pak Kiai do direwangi nyantrik sinau teng mriku ngewangi gawe-gaweane Pak Kiai, ngewangi ngarit, ngewangi ngangsu, ngewangi apa lah. Ya. Lajeng kisahipun Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak niku nggadahi guru jumlahnya 4.000. Wah, kaget mesti. Iki sing sinau sedina ping pira? Ya maksudnya kalau dihitung di total tuh gurunya Ibnu Mubarak niku enten 50.000. Sudah sekian sampai 4.000 orang guru dia belajar. Ya. Gurunya 4.000. Ya. Lah lajeng nek piyambake Imam Bukhari niku gurune jumlahe 1.000. Dari masing-masing satu gurunya niku piyambake Imam Bukhari niku mencatat nulis minimal 10.000 hadis. Imam Bukhari gurune 1.000. Setiap satu gurunya piyambake Imam Bukhari niku nulis hadis minimal 10.000 hadis. Nulis lho. Apa ya ora kiting tangane. Zaman saiki enek laptop karek tik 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 ora kiting tangane. Zaman semono nulis 10.000 hadis. Ya, coba ini Imam Bukhari. Nah, lajeng Imam Bukhari ugi
Piyambake niku ing wayah dalu ing rikalane sinau niki miturut ngendikane sahabat karibnya Imam Bukhari. Bilih piyambake niku mengamati Imam Bukhari ana ing sewengi menika piyambake niku anggone nguripke mateni lampu kanggo sarana sinau niku dalam satu malam itu terhitung sampai 15 sampai 20 kali. Sinau ngantuk lampune pateni sare. Nglilir lampune diuripe meneh. Sinau meneh. Kok mripate wis pedes. Sare meneh lampune pateni. Nah, terhitung itu sampai 15 sampai 20 kali dalam waktu satu malam. Oh, niki betek-betek sinau. Ya, direwangi. Ya, diurune sarene mboten jenak to nek ping 15 tekane 20 niku paling sing sare mung sak jam ora enek. Ya. Nah, mungkin nek awak dhewe bareng isak ngaji, mripate ngantuk pateni adzan subuh wungu, ya. Ora ngantek 15-20 kali. Ya. Bahkan ada seorang ulama ketika saya pernah ikut daurah itu dikisahkan nenek piyai niku nenek ulama sing piyambake niku ing rikalane sare piyambake menghajatkan niku anggone sare bantalan klopo. Ora bantalan bantal mboten, ning bantalan klopo. Sing tujuane supados anggone sare niku mboten nyenyak. Nggih. Mungkin nek bahasa saya nek piyai menika ngolet sithik ngono wae mesti glundung wong bantale bantalan kambil kok. Nggih. Nek piyai sakniki ngaji senden, ora nyindir sing senden iki. Pancen ya sok-sok ya nek sing senden karo mantuk-mantuk. Ya. Yo karek mantuk-mantuk iki paham apa mantuk-mantuk ngantuk ya mbah. Ya. Saya nek pas menyampaikan gini terkadang teringat ngaji teras 3 nek sakniki teras 3 nggih. Iki kayak ndelalah gremes-gremes sing liyane do mboten mangkat, sing mangkat mung kalih. Pakne kalih mantune gitu. Pakne posisine ten ngarep kula iki. Tilem ya, tak celuki mboten krungu kok. Ya. Mantune neng pojokan sisih kidul, pojokan musala sisih kidul, mantuk-mantuk. Tak kira yang gatek ke jeblan celuki ora patek dong. Iki siaran radio iki. Jadi resiko ngaji ten wekdal dalu niku ngoten niku kok. Ya. Kan cuman sisa-sisa waktu wong wektune wis entekke dienggo awan mau nyambut gawe. Ya jadi kaya wong siaran radio kae. Ya, jadi ustadzah niku nek ngampu pengawasan ngoten ya kudu lihat-lihat sikon kondisinya jamaahnya gimana, ngantuk ora, ya, klisak-klisik ora, ngoten niku diperhatikan. Ya, nek klisak-klisik apa ngantuk ya berarti kan kurang konsentrasi ya. Gimana caranya biar bisa konsentrasi? Wis ngaji mung wong loro sing siji turu siji mantuk-mantuk. Mungkin mereka mboten enten. Ya ini mosok mantuk-mantuk. Ya. Ajeng wonten malih kisahipun ulama yang lain seperti Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i rahimahullah niku ing rikalane dipun tangleti dening salah sawijining sahabatnya. Bae Imam Syafi'i kados pundi tresnane panjenengan kalian ilmu. Banjur piyambake Imam Syafi'i niku ngendika, anggonku tresna marang ilmu kuwi yaiku ing rikalane aku kuwi keprungu ana salah sawijining huruf, satu huruf saja yang belum pernah saya dengar sebelumnya. Saya itu punya keinginan seluruh anggota tubuh saya itu memiliki pendengaran. Bahasa saya mungkin Imam Syafi'i kepingin sekujur badannya dari atas sampai bawah itu semuanya ada telinganya, jadi tidak cuma di kepala. Supados mboten luput anggene midhangetake ilmu.
Ini kelas Imam Syafi'i. Hafalannya luar biasa niku. Piyambake jek kepengin saawak kuwi wujude wakeh kupinge kok. Ya. Nah, awak dhewe mboten. Ya. Lajeng wonten malih kisahipun Imam An-Nawawi rahimahullah. Ing rikalane An-Nawawi rahimahullah masih kecil itu piyambake niku kan nate to dijak bapake niku blonjo ten salah sawijining toko. Nah, An-Nawawi kecil niku ing rikalane dijak blonjo ten toko niku mboten kersa mlebet kalih bapake. Bapake mlebet ten toko banjur piyambake niku lenggah ten ngajeng toko. Sibuk maos Al-Qur'an. Oh niku Imam An-Nawawi. Coba anake awak dhewe ngono. Dijak nang amigo. Oke, gak coba ya. Ora matok. Ya. Ya tetep mesti melu mlebu. Nah, melu mlebu terus tudang-tuding. Apik men kok kae, Pak. Ya apik men yo mi ya. Wes ngono kuwi berarti njaluk. Ning An-Nawawi kecil kalau siyen niku mboten kepengin njaluk niki lan niku. Bahkan sampai dipaksa kalih kanca-kancane sebayanya untuk bermain saja itu nggak mau kok, sampai nangis An-Nawawi kecil itu. Dipaksa kalih kancane jak dolan niku mboten gelem e. Coba rijal ngono. Oh, jamane diampiri malah keporo ngampiri kok. Iya. Cah saiki kok diampiri dolan. Oh, semprintil no. Pemenang sumi layangan, hati-hati. Ya. Pakai garap tugas ke sekolah kayak daring, teluki kancane, jak nguluki layangan, bingung kan. Ya. Nah ini An-Nawawi kecil niku ing rikalane tasih alit piyambake iku dipaksa kalih kancane jak dolanan niku mboten kersa. Sampai nangis si An-Nawawi kecil dipaksa dijak dolan mboten kersa. Iki An-Nawawi. Lajeng wonten malih kisahipun Majiduddin Ibnu Taimiyah. Majiduddin Ibnu Taimiyah menika kakekipun Syekhul Islam sing nulis kitab Al-Muntaqa. Ing rikalane piyambake menika buang hajat wonten ing kamar mandi. Piyambake niku tetap menyempatkan diri untuk belajar. Kali sinau kok mlebu WC kali sinau kok coba. Nah carane kados pundi ya piyambake niku nyuwun dumateng putrane kongkonan putrane ken maoske kitab saking sak jawine kamar mandi ken maos kanthi swara sing lantang sing banter supados saged dipun midhangetake saking wonten ing salebetipun kamar mandi. Lho niki kakeknya Syekhul Islam. Karena tidak mau kehilangan waktu. Anggone gemeni wekdal niku sampai buang hajat saja sampai sinau. Nah nek piyai sakniki mboten masuk kamar mandi ke toilet ra metu-metu jebule entek rokok. Sing ngantri njaba cah pirang-pirang malah ra metu-metu jebulane kok kemebul dhuwur. Oh jebulane ning kamar mandi ki udut. Ya. Nah niki kakeknya Syekhul Islam itu sampai sedemikian gemeni wekdalipun kagem sinau niku sampai masuk kamar mandi direwangi kalih sinau. Carane kan maosake kitab saking sak jawine kamar mandi banjur piyambake midhangetake saking sak lebetipun kamar mandi. Lajeng Al-Imam Sa'lab. Nah, niki piyambake seorang imam ahli nahwu. Ing rikalane piyambake niku diundang wonten ing salah sawijining adicara walimah. Piyambake kuwi njaluk persyaratan marang sing undang. Nggih. Syaratnya napa? Piyambake nyuwun mangke dipun siapake papan khusus dilonggarake kagem sarana maos kitab. Oh, diundang walimahan kok malah maca kitab.
Ya wis nek gelem ya sepakno nggone tak nggone maca kitab, aku ya nekani wali maning karo sinau. Nek ra gelem ya wis ra mangkat. Nah niki Al-Imam Salaf, seorang ahli nahwu. Saya akan hadir tapi beri aku tempat yang lapang untuk belajar. Ya. Jadi sampai mempersyaratkan diundang walimah karek mangan-mangan meso pengen golek nggon sinau. Lajeng Ibnu Abi Hatim niki ing rikalane sinau ten Mesir sadurunge 7 sasi kuwi dereng nate jenengane ngrasake duduh iwak dereng nate. Soale sibuk tinggi sinau. Awan niku digunakake kangge nekani majelise para ulama, dalu niku dipun ginake kagem ngrangkum nyatet ilmu sing disinau wonten ing kedalawan. Nah, piyambake nyritakake ing rikalane aku kuwi meh nekani seorang ulama. Aku dikabari nawa ulama kuwi lagi gerah, nembe gerah. Banjur kami pun kembali, ketika itu bertiga dia, Ibnu Abi Hatim bertiga. Kami pun kembali, sampailah kami itu ke rumah. Nah, di pertengahan jalan itu kami melihat ada seseorang yang jual ikan. Kemudian kita beli ikan tadi. Tujuan kami nanti ikan itu akan kami hadiahkan kepada guru saya, ulama yang sakit tadi diwenehi hadiah iwak. Nah, ketika berangkat ngaji ke tempatnya ulama tadi, harapannya engko neng kono neng tempat itu bisa menemukan seseorang yang bisa membakarkan ikan tadi untuk dihadiahkan kepada gurunya. Ternyata dugi mriku wis telat. Iku ora nyindir sing telat. Dugi mriku pun telat ngajine, dadi ora sempet golek wong sing iso bakar ikan. Nah, akhirnya lali meneh, iwake dibeto wangsul meneh. Sesuk gawa meneh sampai selama 3 hari. Kemudian kami pun memakan ikan tersebut setelah 3 hari dalam kondisi sudah tidak baik kondisinya. Ya jelas wong iwak. Mana telung dino kok digawa wira-wira dihadiahke marang gurune ngantek lali. Ya. Akhirnya dia makan dalam kondisi yang sudah tidak layak sebetulnya. Ya. Nah, nek Imam Al-Farahidi piyambake ngendikake, wektune sing paling abot kanggo aku ya iku ing rikalane mangan. Lho, niki nek ulama niku wektu sing paling abot niku ing rikalane dahar. Nggih. Ing rikalane dahar itu dadi wekdal ingkang paling abot. Kenapa? Karena kan banyak menyita waktu. Nggih. Bila sebagian ulama itu kalau kita bisa menilai, mereka itu sangat pelit terkait dengan waktu. Terutama waktu makan, waktu buang hajat ini jadi waktu yang paling berat bagi mereka. Mila piyambake Ibnu Aqil sing nulis kitab Al-Funun niku sampai 800 jilid. Ibnu Aqil niku ngendikake, aku kuwi nek mangan nek dahar, aku luwih seneng milih kue timbangane roti. Bedane roti kali kue napa Bu? Juragane roti enten mboten niki? Bedane roti kali kue napa niku? Padha ya, Pak, beda wae. Kenapa Ibnu Aqil beliau memilih kue daripada roti? Karena kue itu lebih mudah disiram dengan air kemudian diaduk sudah seperti bubur, tinggal nyendok masuk telan. Paribasane rasanya dak dikunyah-kunyah masuk balik telan wis beres. Tetapi kalau roti, ya coba jenengan bayangke jenengan niku nek dahar roti, tuku roti 1.000 rupiah. Sing nyokot ping pinten, sing mamah ping pinten, rampung pinten menit. Lama kan gitu ya, lama. Ya. Mila Ibnu Aqil piyambake nek dahar luwih remen dahar kue timbangane roti. Karena nek dahar roti niku wektune kanggo sinau banyak tersita. Mung kadang kala
Kita sekalian niku malah justru kebalik. Awak dhewe iku nek biasane nek jajan niku milih warung sing rame napa sing sepi? Dina nek jajan nek kuliner niku milih warung sing rame napa sing sepi? Rame. Kenapa? Prediksinya pasti masakannya enak. Buktinya rame. Kamu kok nek jajan nggon warung sing rame, kuwi menyita waktu sangat panjang. Kesuwen sing antri. Ya kuwi kelas ulama ora masuk. Ya wong kon darot dia pilih kuwe kok gendang cekat-ceket anggone dahar. Ya kok malah jajane golek nggon sing rame. Ngantek seperempat jam 20 menit lagi didoli. Lajeng kisahipun si Ibnu Sahnun. Ibnu Sahnun ini seorang ahli fikih dari kalangan Malikiyah. Ibnu Sahnun ini piyambake kan duweni budak. Namine Ummu Muhdan. Ana salah sawijining dalu niku ing rikalane Ibnu Sahnun iki lagi sibuk nulis ilmu, nulis kitab sampai larut malam. Ummu Muhdan niku nyiapake daharan kok kagem majikane si Ibnu Sahnun. Banjur matur marang juragane. Baik tuan niki daharanipun sampun siap. Engko wae lah, aku lagi sibuk. Nah gitu ya. Lajeng Mudan niku kesah. Badhe sare piyambake badhe tilem. Ning banjur mboten siyos tilem. Kenapa? Mosok majikane we durung sare kok mosok budake badhe tilem. Akhirnya mboten sida tilem. Akhirnya si Ummu Mudan menika ngeracik daharan kalau wau malih diracik, kemudian nekani majikane nulis kitab niku sinambi Ummu Mudan niku piyambake menyuapi majikannya didulang sampai habis makanannya. Iki ora masalah majikane ngadi-adi mboten. Ya, tapi karena sibuknya majikane niku si Ibnu Sahnun niku anggone sinau. Sampai ketika jelang subuh, Ibnu Sahnun niku tanglot marang si Ummu Mudan. Maafkan aku Mudan. Malam ini aku sangat tersibukkan. Mana makanannya tadi? Wah, malah nekok deh padahal wis entek. Ya. Banjur Ummu Mudan matur marang majikane. Demi Allah, pun kula dulangke jenengan, pun kula suapake dumateng panjenengan pun telas. Barang ngantek ra sadar. Saking sibuke sinau kuwi ya jane mungkin ngerti nek didulang ngerti ya nyatane ya entek kok. Berarti kan yo ngerti. Ya, dulang mangap berarti kan yo ngerti. Ning kadang kala setengah sadar. Ya akhirnya sampai makanannya itu habis, itu mboten sadar nek jebulane wis sinau kalih dahar. Niku Ibnu Sahnun ya. Ibnu Sahnun. Ya. Nah, banjur terakhir ada kisah orang sekarang, bukan kisahnya para ulama tapi kisah orang sekarang. Ana piyayi sing sinau ngaji nekani daurah niku mlaku sadurunging beberapa hari. Nanti sikile teklek, sikile teol gitu ya. Kakinya sampai ya pripun ya, kesel. Ketika begitu sampai di tempat daurah, piyambake bisa mengambil posisi di depan ustadz yang mau ngisi materi. Nah, kemudian salah satu peserta pengajian yang ada di dekatnya mengatakan, ngaji ning ngarepe ustadz kok selonjar-selonjor, orang ngerti sopan. Karena kebetulan piyai niku kalau wau sing mlaku sampai berapa hari tadi niku piyambake niku dugi mriku terus selonjor. Nah niku nek pandangan secara umum nek orang-orang dekat yang hadir kan ya ora patut wong mosok ngaji ning pengajian gede ning ngarepe ustaz sisan mosok kok selonjor ya ora patut. Banjur piyai menika matur, anggonku selonjar-selonjor ning ngarepe ustaz kuwi ora mergo kok aku kuwi ora ngerti sopan kuwi ora. Ning mangertenono aku mangkat rene kuwi mlaku ngantek pirang-pirang dina. Dadi sikil kuwi kesel. Nah, ketika itu ustaznya dengar bisik-bisik di antara mereka. Nah, kemudian ustaznya sebelum ngisi materi, ibu piyambake ngendika,
Untuk jamaah sekalian, ini ada satu ikhwan, ada satu teman kita yang ikut daurah. Dia menempuh perjalanan yang sangat jauh sampai 2 hari 3 hari ya nggak salah ya gitu. Maka ini kita himbau kepada peserta daurah untuk menyisihkan sebagian hartanya atau uangnya untuk diinfakkan. Nanti kita berbantukan kepada saudara kita yang ikut daurah dengan perjalanan sampai berapa hari supaya nanti bisa untuk bekal untuk pulang. Akhirnya terkumpul sekian ratus ribu, 300.000 napa pinten kula suwen. Ya. Nah, 300.000. Pomo digawe 300.000 ngoten mau. Kuwi nek mboten niate golek ilmu tenanan mbok wegah. Mlaku ngantek pirang-pirang dina kok. Ya, kowe ngaji ono ngaji nang Semarang mlaku. Engko teko tak edit 100.000. Terima ra mangkat. Jadi mbak ini mangkat tupai 100.000 terus mlebu rumah sakit ngantek seminggu entek sejuta. Nah ini nek mboten wong niate ngaji tenanan, golek ilmu tenanan ya mbok ogah. Ngaji sampai perjalanan berhari-hari sampai kakinya itu capek. Kalau hanya sekedar untuk mendapatkan uang 300 mungkin dia tidak akan berangkat. Jamaah pengawasan nasrani warsadabah. Inti kesimpulanipun bilih kita sami gesang wonten ing alam donya niku mbutuhake ilmu. Kepengin sukses donyane, pengen dadi wong sukses, urip kepenak ning donya mbutuhake ilmu. Sing pengen dagange lancar sukses butuh sinau ilmu dagang. Sing pengen tanine sukses butuh sinau ilmu tani. Sing pengen usaha perbengkelan, usaha yang lainnya juga harus belajar tentang ilmu yang berkaitan dengan hal itu. Demikian pula ing rikalane kita sami menika kepengin mangke wonten ing akhirat menika saged mlebet wonten ing surga, uripe kepenak, butuhake ilmu. Kepiye carane gen ngibadahi awak dhewe niku mentes sesuai dengan tuntunan. Soalnya nek ngibadah niku tanpa tuntunan, tanpa dalil, tanpa ilmu sing disyariatake, mila tiwas kesel nindakake ibadah ning boten wonten manfaate. Mila butuhake ilmu. Nah, sakwise niku kita sinau. Sakwise sinau entuk ilmu, syukur-syukur ilmune ditularke marang piyai sanes. Niku mangke saged dados pahala jariyahnya. Ilmu sing bermanfaat sing diaturake marang piyantun sanes banjur diamalake niku nanti bisa menjadi teman kita nanti di alam kubur. Meskipun kita sudah mati, pahala terus mengalir ketika orang yang pernah kita ajari kebaikan tadi melakukan kebaikan yang kita ajarkan. Nggih, lajeng kisah-kisahipun para ulama kalau wau saged kita dadosaken kaca pengilon kagem kita sekalian. Mugi-mugi kita tansah semangat anggone nguti ilmu. Nggih, ampun ngantos lemah semangat anggenipun nguti ilmu ya. Kalaupun mungkin enggak bisa menghadiri majelis ilmu, paling tidak bisa kita ganti sendiri di rumah dengan membaca kisah-kisah ataupun membaca ilmu-ilmu yang lain ya. Jadi nek saya terus terang berusaha ketika mungkin wae ngaji rasa ngaji ya raketang mungkin waktunya lebih pendek. Biasanya ngaji nganti 1 jam, mungkin gandeng ning omah gur maca buku paling ya 4 jam, setengah jam udah cukup. Intinya pada waktu yang sama kita ganti dengan aktivitas yang lain, tapi juga aktivitas yang bermanfaat. Makaten ingkang saged kita aturaken wonten pengaosan sonten menika kagem ngawiti pengaosan kita malih wonten ing wulan Muharram ya. Ingkang sampun dangu libur ya, libur panjang ya, mugi-mugi niki dados awal keistiqomahan kita nggih nuti ilmu. Makaten ingkang saged kita aturaken ing sonten menika kita cekapi kanthi doa kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.